Oke, kembali lagi sama kita. Mbah, gawe ini apa ya Mbah? Jeneng anek. Gawe begalan. Begalan. Waduh, medeni temen dibegal. Iya, iki anu pedae ngadate wong Jawa kudu kaya piye? Oh, kaya gue. Ora dituruti engko ya ora pas karo ngadate wong Jawa. Karena nang apa? Nang apa gue anak begalan kaya karena apa? Gue omong ngomong tua apa dari baru karo ragil. Oh, baru karo ragil ya, kayak gue ya. Gue taro oh. Oh iya, oke anak kayak gue nggak apa gue kendil kayak gue. Oh iya, oke ya. Silsilah ya. Mana pun gue wadah dulur tuane tawa dulur nom. Oh kayak gue. Terus Terus ya gue di jalan nak apa? Oh ini, oke. Pertamanya irus ge ya. Iya, irus ge. Apa? Ge kon ngurus wong keluargaan. Oh iya. Kon ngurusi wong keluargaan. Oh iya, terus. Ilir. Ilir. Ilir ge kon go apa ngiliri mir kon aja kesuk bae ngono enggak apa-apa nes dadi ada. Iya, iya, iya. Karena nyate bareng ya. Iya, nyate ge yan. Gue iyan. Ya jane kon go ngi ngadem nasekan ning jane segala keluarga, segala sesuatu yang keluarga kon enggak apa-apa iya. Oh iya. Aja ora kudu iya angiyani. Jadi rukun sekeluarga kon ngiyani. Kon ngiyani jane iya nih ya. Iya, kon ngiyani. Iya. Ya ge maning ikrah. Ikrat ke jenenge ikrat. Ikrat ge besuk wis tua. Saka tembung Arab ikro. Heeh, ikro. Ikro kon maca. Dadi kowe besuk beli dadi wong tua to ta. Iya. Dadi wong tua ge kon gawe wacan men di wacan anak putu ora dadi peminderan dadi bangga. Dadi bangga. Kuya kaku gumen segani wong. Oh iku ya. Udu wong tukang brutal. Iya. Udu wong tukang jengkel. Heeh. Udu wong tukang apa maning? Iya, iya jana ikrak kon go iya di begal disit leng nyong kon go iya maknane maca maknane maca jadi anak putu jaluk kena wacan. Oh iya sing wong tua wacane apik silsilah kehidupannya apik lah. Oh iya kudu wong sing ala jadi besok wis dadi badan halus gue guling cuwe karo jempol orang sikit gitu jempol iya wong tua anu iya apik tapang lah terus iya, ikraknya kan gonggongi kotoran sing ala-ala. Iya. Nah, sing ala-ala kan diguang, maksudnya aja sing apik-apik yang diguang. Iya, terus? Sing ala diguang, diperadai, kayak pupuk. Oh, iya, jadi ben besuk dadi kemutan uya kayak sing ala ratok nggo. Oh iya. Kakiku gumen ala ratok nggo. Dibuang nggo mupuk kayak gue ya. Iya. Oh. Terus apa maning? Pari. Nah, gue. Pari. Ayo pari ge. Ya. Oh. Ge mertandakaken apa-apa kon dadi riwayat hidup, dadi pari apa-apa dadi riwayat hidup, terus kena nggo sangu tua, nggo pangan ge sih, nggo pangan, dadi beras dipangan. Iya. Makanan pokok pari, Indonesia pokoke ya. Dadi riwayat hidup sing apik. Iya. Wis iki ge sapu pada karo jodone ikra kon nggo nyaponi barang sing ala-ala di kumpulakan dari pupuk. Ah, iya, bis. Terus lanjut ya, maning. Ge apa ge? Kukusan. Kukusan ya. Ge mertandakaken nek ana apa-apa gue aja ditampa mentahan kudu diasep dikukus kon mateng. Kon mateng gitu ya. Nek ana wadulan apa aja ditampa kudu dipikir dhisik diolah dikukus kon mateng. Mateng. Iya, terus gue sandinge. Sandinge iri. Heeh, iri ge. Lah, ke irik mertandakaken nggo nyaring pikiran. Iya. Nyaring sing gedhe, ora merobol sing cilik merobol artine kon nggo nyaring anggerana apa-apa ge kudu dipikir disaring. Iya. Sekarok sekeloron. Oh iya. Iya dadi ora dicukup di pikir dhewek. Heeh. Jenengane nggo nyaring lah. Nggo nyaring. Terus ge anak kelapa ge nggo apa gue anak kelapa. Kelapa tudung. Lah tudung iki genah wong urip perlu tudungan ben aja cara udan ya ora kudanan cara panas ora kepanasan. Oh. Kena nggo umpetane rasa sing pinangkane iki kaya dene maring wong tua umpetan maring wong tua njaluk saran tudung njaluk saran njaluk petuduh caping maring wong tua. Tudung jenengane wis.
Mani kelasa kampil. Gue kelasa kampil. Oh, oke okay banget po, oke be. Ngendel ora? Kelasa kampil iki genah. Gue kon go nikmati jejodohane wong urip. Oh iya, terus meneng. Kono kan dadi kelasa kampil, ya. Terus kampil gue go nikmati jejodohane wong brayanan. Ya, lanjut. Kono go rembug rukun. Iya. Mamase Mama ke kia nggak cukup ribe, kia nggak komunikasi. Nggak komunikasi. Tempat komunikasi. Iya. Yeah. Kampil. Hmm. Kelas karo kampil. Iya. Yeah. Lanjut. Di mana? Oh, wis rampung. Oh. Ini silsilah begalan ya. Begalan, begalan untuk apa pernikahan anak mbarep karo ragil, gitu ya. Alam Mbah Kayim Nata. Bapake Mbah Sarja, Mbah Atma, yes, Likirun dan Likdirin. Oke. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.